suruh munyuk. Ae. Wa barakatuh. Gigas gigas Ronaldo ku pulang guys dari pemain futsal dia oke. Bro. Si. Menang bora kok bebelan barang iki. Eh halalan. Yo gadiyo karan dhewe bebelan. Dabang mulai barang mek apa? Wis bar kok. Gak usah mulai. Ya ora lah. Wis bar mulai. Dadi pemain bola terkenal lah, Ronaldo. Ya ora. Kembarane Ronaldo. Suarane sudah kena apa di. Enggak, gua jauh jelas wicah ibu enggak punya cangkem yang. Angger gelak. Wis mulai sekolah ramangan bingung njaluk duit dolan tekan diah mang tak lah kan aku wis rupiyo mang ning dirwan pancala dulu ya ju kan dene ora kan ndang kerja ndang di DI KTP gak ya iki ya seneng prayo gak mancing berarti perusahaan bulan ya ya ju ndang eh budal nang rata ya lah sampe tapi blink lo aku inget lo putus perpelayon gulo kalan menang terus gulo udah kerja lo semongkon urung adem ya wi bayar sih semongkonnya nih Bu Irama ngangkot terus halo tanggaku tak ngongkon bayar tangga aku guys tak bayar mau ngel lu tapi aurung model alah kok jalan jalan sore ada ready lo halo sotek sih sotek si sotek baramu anggero ibu ini ngono nganu sedang ibu ya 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 bangku lo pacarai ora le iya pacarai ya iya pengen tau bus gak nono lele awur jalan-jalan sore guys enak musik ngamene masya Allah bablas ya walah baik robotan kita sobat kalau keadaan terkini sore hari guys karo iya dong Pak tumbas batagor Pak kalian nyuting yang sal kalian nyuting yang sal monggo ciri Pak satu porsi pinten tumbas kalih Pak G apa iya pra ya kok yang satu kaya itu kaya tiga bos tiga nggih Pak guys batagore. Ya yang mana ya? Dalam? Ada campur batagor salome sama salome tau sama batagor tok. Bapak. Batagor salome. Nganu Pak, ngeten mawon.
Batagor setunggal. Salome setunggal. Terus campure setunggal. Iya. Dadose nganu mungkin saged direview. Lho carane ngene lho, Guys. Pamit nggih, Pak nggih. Monggo, tak templung keri. Templung noi, Guys. Langsung pakai bumbu. Kalau bumbune wow. Marang ileri, Pak, bumbune, Pak. Sambelnya sambel kacang. Sambelnya sambel kacang, Guys. Ya iki aku batakur satu, salome satu, campure satu. Yo. Oke, Bos. Iya, kok sendut-sendut terus. Kira tahun nih, betul nih. Tanya toh, Pak. Niki lek Pak ditangkuti, Pak. Pinten tahun ponan? Dari tahun 2006. 2006, Bu. Lha wis suwi yo. Hitung le, 24 dikurangi. Nganu. 2006. Ini niku napa nih, Pak? Niki batakur siang malam. Loh, nek siang malam bareng kadene dia. Siang iki lho ngene iki anget terus mangke dalune adem. Ngoten. Dadang itu koyo anget. Ge masuk, masuk. Masuk, Pak. Siang malam. Siang malam. Lah buke wong tumbas napa buke? Masuk lah satu-satu kok. Satu-satu, Guys. Pesan saya. Siji-siji. Kita lagi di depan apa kuwi jenenge, Guys? Kasiman. TK Kasiman. Sampun, sampun niku. Sudah, Guys. Sedengan mawon nggih. Ya, mau acar timun. Woi. Engko nek kurangen ya sesuk golek ineh. Jane iku lho nganui, Pak. Nek kae anggere jalan-jalan sore iki ya liwat terus, tapi anggere ape tuku kok rame-rame dadi nek anggere antri iki ya rondok piye. Acara ra cocok ambek nek kentenine. Lah. Jane ya sedih lu nggih, Pak. Jane. Wah, pawone enak tolong kok. Nggih. Kamu bayar, Guys. 15. 15. Iya, le 3. Lho, ngene iki, Pak. Lah ya, canteng iki. Wis sedep. Nah. Pareng no, Pak. Terima kasih. Nggih, Pak. Sama-sama. Oke lagi. Niki sing ngonten niki le, Pak, sing alit niki le, Pak. Cah cilik, Pak. Oke, Bos. Pak kuwi yo ngene iki, lewat. Sae sing cerewet malah kok. Tapi lewat, Bos. Kadang-kadang iso ngene. Ya, makasih ya. Nggih. Pak, matur suwun nggih. Yo. Itulah, Guys. Apa? Enggak sadaran. Pak kok ramah ya? Pak ramah bagus dong, Pak. Pak ora senyum. Nih, kok ngambil ya? Kayaknya lho. Tak seteng iki. Jomblo ke iki, Guys? Jomblo iki. Tapi rala, gak apa-apa. Mau ceria. Jomblo, Pak. Iki promosi ya. Gula iku wae aku iki kok matur ning kene wala. Masa delok wong lek TikTok rek gelem nyawer. Gak masuk, ora masuk kuwi jenenge. Ngono iki sawer-sawer topi apa donat ngono lho. Bisa guna iki. Jomblo, Guys, iki, Guys, monggo sing ape anu engko DM Mbak Lipah ya. Duh. Kalau iki arep iki. Mobil lah, Pak. Ya kan gimana damen ya? Iya, iya. Kowe aku ora sing sapa ae, Pak, kok. Ora mau omah ki ngene kono. Mas ayo mandukan. Islamic Muslim. Oh. Wow, kita lewat sini ya. Oh, ini anu.
sopo ya dan aku aja juga baru kesini guys. Ngaglik, wah oh, ala ngaglik, ini desa ngaglik guys. Lagi ayo ya sesok ngarit yang kini ya. Info terkini. Kita ketoknya tahu dia nu Mas Arifin no. Liwat kene ketoknya. Terus tembusnya gagaan ketoknya lo. Gagaan aku hotel. Oh gak. Oh iya, hotel ini lo. Oh gini Mas Suryo, gini Mas Suryo. Ya. Gak gede. Ibu-ibu udah senang. Loh, semangat ibu-ibu. Ngaglik, ini desa ngaglik guys. Aku juga gak roh guys. Gak roh guys. Aku keren banget. Coklat cici, apokat satu. Boba ini jek. Boba sampai campur kuih mbak, cincong. Yuk. Berapa dua? 12. Yuk, tinggal nih dia aku mang. Mbak aku suwi karene yo. Gak mbok arep-arep tapi. Gak mbok arep-arep. Lena masa iya tenan. Iba orangnya sayang. Aku ditinggal. Ape cokole lah sing sisine ning di dandono sing nom-nom. Wis pulang. Oh. Walah wis dianu. Wis direview bakole kalau guys. Rasa baru. Ya, dijajal sik. Wih, mangga. Milky leci. Loro berarti, Mbak? Apa nih? Milky grape. Piyuh. Sing tuku wak ngeluh ki engko milih rasa apa? Lah iya. Sabar ya. Iya. Wis ta ndang kiki? Pacar iki sumang. Eh, cah ki tren. Bocah mbok piye, cah. Sampai borong ini. Kendang mek kuwi mek pengen sing ndi? Tak rene. Mama enak kedang enak apa kuwi? Tiba takon, guys. Karo es. Mau pilih apa? Wes, gedang kula gedang seneng anem. Kuwi kok main pancing tak buat pancing. Pri. Daging kendang mek apa? Tempe gak? Wes wis kurene. Iya, Dang. Iki apa? Mir, Han. Sehan. Mak. Kilo. Aku duwe sehan yo. Heh. Emah, aku roh ayah Basir. Ayah Basir di mau liwat. Wong eting. Kono, tuh buntu ngebel aku ting. Sayang-sayang telu mo. Numpak tepak lah nggo pitik. Ucok ki aneh. Ucok dek ora masuk. Sayang. Sisih. Batuk. Irung. Jalak ya, guys. Aduh, ditutup. Kamar omong-omong temen. Gue iki. Aku ora ngono. Guys, piro? Piro tak jupukno? Piro? Iya. Wes perlu kowe. Enak kabeh. Lho kae peteh nomae kok. Tak. Ayo Mas, Gege Mas. Ayo Mas. Becek. Oke, Mas. Mama nangis. Oh, iya iku iso iki kok. Apa numpak apa? Wis nih, dene mama. Masa, rene. Kok malah. Cedak jupuk napa ora? Nyah. Heh, duh,
Aku penjepok dek Mbak Hani. Pak, kelo pak. Cerita cakap sih. Si. Apa iki? Ya enak apa-apa. Terima kasih. Enak molen enak. Wala Hani mang kelo seneng. Ya, satu guna sesuk. Ijo. Kelo pak gorengan. Kurang siji, Mbak. Iki ora pegawe-gawe lek. Nyeledas gorengan, Mbak. Aku tak mau sing lombok. Apa nek buta nek lara ditete-tete nek. Ape boyak? Ape boyak dah marah. Dah marah cepet. Lampuku sing gurik lho ya mendrek-mendrek. Dah marah cepet tua. Enak ibu pet enak. Oke, enak aku tuku tempe molen nambe anu. Apa lo molen tempe? Heeh, ndang. Apa iki cara molen? Mbak sarap aku kan molen iki lho. Kowe mek berarti bayar lo ya. Kowe kan nyekli dhuwit. Usus seneng. Nganggu usus dhuwit. Eso diombe aja iki. Eso diombe aja. Hei, esku diombe ya awu yo ro pidang peta korem. Dibuka. Gendung nendi? Sekarang kau milih sendi. Ibu coba bel. Gak, dewi-dewi anak Batagor Salome terusan campur ya no. Ini campur aku mau, cara campur gak? Wes kau. Wes nggak tutup? Oh ya guys, dan hari ini jangan lupa subscribe di lonceng. Dan like comment dan subscribe aja lali di channel sebanyak-banyaknya di bawah. Iklan ke Ski Benteres Gajian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ho iya. Dadah.